Sik fisike sik suwehat jan. Wah. Lho lho nek. Lho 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 lho. Wah. Kae. Iya mah. Bulunya juga tambah apik, Mas. Bulunya tambah dribul. Ya, yang daerah-daerah sininya itu kelihatan tambah ikinnya tambah panjang loh. Nggih. Walah, di sini ada Abimanyu itu kan teman-teman main, konco-konco njaluk kawinan itu kan masih pada semangat toh Pak Yanto. Nggih, leres. Tapi kadang-kadang nek seketika Abimanyu ini lantas sudah terjual mungkin ya nggak bisa dipungkiri. Nggih. Kahanan situasi ini kene iso sepi ya Pak ya. Wis beda cerita meneh. Beda cerita ya. Elok. Ya nganu auranya itu kalau Manyu itu auranya sendiri aja muncul, apalagi pas posisi dia tanding, apalagi pas posisi dia tarung karo kancane. Dia lebih kayak memunculkan posturnya itu lebih lebih megar ngono lho. Aura-aura garangnya keluar jadi dia kelihatan lebih besar. Jenyeting durian ya, guys. Karena di oh, bahaya. Di sini itu kan terah durian Sembodro. Tapi termasuk berjo banget ya kemarin sing kita kan konten ngene Kenwood. Iya, bener. Terus ono sing request, ono sing malah le fokus ora nang Kenwood. Fokusnya malah neng botakku. Tolong guys, fokus ke kontennya ya. Nah, ini fokus ke kontennya lah, kita PC ini gitu. Aku malah jadi gagal fokus dengan cempe ini itu aku ngelihat jan bener-bener dari kecil ya. Waktu itu ya? Ini kemarin sih abangnya betul. Ini tuh kita kan enggak salah tuh dulu pernah nomor 30. Nek dulu pasungnya ngene, tapi ini di usia-usia segini itu memang fase perubahan bentuk pasung itu wajar sekali sih guys. Nek coro peternak itu fase ngelek-eleki. Tapi ya nggak elek banget sih, maksudnya ini fasenya fase perubahan. Didol ora iki. Didol lagi lagi. Mbuh, tawar ya, Bos. Sapa ngerti? Iki minus iki lomba mbuh menang mbuh ora. Alah, ya nggo bredeng ora nggo lomba. Tapi berat telingane. Mas Yanto. Iki ejek to iki? Ejek, Mas. Hah? Ejek, Mas. Piye iki ceritane iki? Jan memang disimpen apa memang rong tekan regane iki? Ya nggo neruske lah rencana, ya nek yuk tekan karepe ya tak lepas ngono lho, Mas. Luwih murah saiki apa luwih murah biyen, Mas? Ya nek saka segi perawatan ya tetep murah saiki, Pak. Oh iya. Heeh, saka segi perawatan. Padahal ini ngrawati susune tak tangki-tangkian. Walah, kontaineran, Pak. Kontaineran tenan. Iki posisine iki wis umur piro ya, Pak Yanto saiki, Pak Yanto? Iki berarti umure nek mboten salah 11 sasi, Pak. Oh, 11 sasi. Asli anak Abimanyu. Asli nggih. Weh, kupingane, geng. Abot banget iki. Karena ekor stabil ya? Stabil. Saged dikeluarke kok. Oleh? Oleh. Oleh banget wis. Tak ndelok nang njaba lah. Tak tokne. Ya, sapa ngerti. Karang yo jan misine saliyane golek konten yo. Misine karo delok-delok sing kira-kira wong do kilap. Ya nek niat ngenyang niat tuku kan larang. Jadi nunggu anu lenane. Mbok menawa. Tapi tanduknya kelihatan masih umur 8-9 bulan ya. Nggih. Berarti termasuk ora genjah sungu ya Pak Yanto ya. Makanya awet ganteng wedhus iki. Ini terakhir lomba kapan Pak Yanto? Di Kebumen nggih. Oh, Kebumen kemarin itu? Nggih. Kelas D. Kelas niki C awal mpunan. Oh iya ya. Iki nganu kok. Gek langka banyu ya, Pak. Yo urung adus ya, ngapurane ya. Tapi langka banyu kayak durian ya. Oh, iya. Tapi mungkin durian musim ini nggak begitu ketebel kayak ke tahun kemarin kali ya. Nggih, nganu cilik-cilik tipis, kurang banyu ya. Kurang banyu. Wah, iki durian apa ya wis meter? Ya mah ya, Pak. Wis sak udele, Pak. 11 sasi. Wis sak udele sampean to iki? Nggih. Tapi nek ekor dari dulu stabil ya Pak Yanto ya. Stabil aman. Ini menurut Pak Yanto wulune kira-kira drewol ora iki? Kira-kira kayak Abimanyu ora? Drewol, Pak. Nek menurut sampean. Karena sampean kan persis dulu ngerti banget Abimanyu waktu kecil toh. Nggih. Nek kayane gede padha-padha umur 11 sasine kayane gede iki karo Abimanyu biyen. Bener, bener gede iki. Oh toh. Wong Abimanyu iki mung kaya gepetan pring kae biyen kok. Dadi gepeng ora patek body ya. Nggih. Nek kepalane? Nek kepalane gantang iki ya, Pak. Ganteng iki. Heeh. Dadi kabeh lengkap iki daripada bapake. Nek podo-podo waktu umur 11 bulane ya, waktu kecilnya. Nggih. Jadi gampangannya waktu kecilnya Abimanyu itu malah justru ora seperfect ini, ora seganteng iki. Nah, nggih. Oh. Sing abang kan nanti, Pak Yanto? Sing abang lunga munan. Payu. Nggih, payu. Teng anu Jogja malan. Oh, ming Jogja. Cedek. Tapi nek ndelok calon body body apa isine awak ya, nek ndelok balungane karo potongane body iki calon isi lah sebenarnya. Calon calon. Dadi nglombior wedhuse. Maksudku tapi kok kayaknya lebih sterk iki. Iki ya karo Abimanyu ya. Heeh, bener. Nah, Abimanyu tuh dulu kayaknya kecilin kene iki wis rada koyo ngene iki ya, Pak Yanto ya. Nggih, leres. Mentelung ngeten. Rada mentelung ya. Ming saat itu dan saat ini Abimanyu itu kan ketolong awake dadi ombo gede. Jadi seolah-olah kesannya itu hilang ya dadi anune. Ekor juga walah yu. Intine padha umure mbiyen antara Abimanyu kalane tetep seterek anake, Pak. Heeh. Ki C awal ya. Heeh. C awal. Predikat berapa kemarin? Kemarin paling kecil dhewe. Paling elek dhewe lah. Oh, paling elek dhewe. Ya, tetep neng angka terakhir, Pak. Oh, angka terakhir. Dari berapa peserta, Mas? Dari nek ndak salah 22 ya. Nomor 10. Heeh. Ya, tapi awal yang baik. Ki bosen dong, Pak Yanto? Ya nek cocok hitungane bosen, Pak. Ning nek ora cocok ora bosen. Nek cocok hitungane bosen. Bosen nyanding, nek cocok regane. Wah, ya ora beda nek kuwi tetep intine ya mesti ya gek duwe penjaluk ya. Ah, nek wong bosen kas teko tak dol sakmene, Mas, ngono kuwi jenenge wong bosen. Ah, nek cocok regane iki berarti urung bosen. Nek cocok regane urung bosen, Pak. Ini terakhir piro ki penawarannya kemarin ini? Kemarin terakhir penawaran 50, Pak. 50. Waktu aku tawar itu kupingnya urung suwil ngene iki ya? Dereng. Iki kenapa sih, Mas Yanto? Iku kecakot babon sebelahe. Jadi sebelahe kan aku nyimpen babon punya Pak Supri Pacekelan. Heeh. Nah, nyokot piye? Oh, nyokot. Walah. Oh, punya Pak Supri waktu itu kan ngawinke. Heeh, ngawin. Yo ngalah 50 juta, guys. Tak kira ya nek ming gek rego-rego kaya mbiyen aku mangkat kayane. Kuwi 30. Ya ora dene mbok karang sak kelurahan yo kok kanca cedhek ngono ta. Tangga cedhek ya mbok menawa ya nek 50 juta ra apa-apa wong adoh kono ngono. Tapi orang mana yang nawar 50? Orang kene wae, Pak. Waduh, Heeh, yakin orang kene wae. Kalah meneh. Wong-wong lokal. Mas Bambung. Oh, juri yo. Mas Bambung. Oh, Mas Bambung. Nawar 50 juta. Nggih. Oke. Tapi ini jangka panjang sih, Pak Yanto. Jadi sebenarnya nek gambaranku lho, iki nang kelas C urung kuat. Teng kelas C. Heeh. Gek antep. Semaksimalnya ini sampai poelnya di dua pasang, tiga pasang. Baru. Ki engko kayane. Nah, mungkin bertenggernya mungkin di kelas B. Abimanyu pernah juara di kelas C? Belum pernah karena dulu pas kelas C kan corona besar-besaran. Heeh. Tur awake dulu kayaknya urung mendukung. Urung mendukung. Nek kelas begitu kelas B kan Abimanyu. Heeh. Iki pun kelihatannya sama, Mas. Jadi secara proporsional nanti kambing ini perkembangan sing hebat itu mungkin loh nek menurut saya loh. Iya. Nang kelas B. Nang kelas B. Nek nang kelas C iki setut-setutan kaya apa kayane gantengnya urung nutut. Mulah malih lah. Mulah malih. Karena trae Abimanyu itu kan di dewasa, Mas. Nek nang dewasa rata-rata kan anak Abimanyu muacak maksimal toh. Bener. Ya, tapi nek justru nek saya sih malah justru senengnya itu di maksimalnya kelas B ke sana, Mas. Karena jangka panjang. Sekarang kalau kita bermain di kelas E, D dan C kan ngerti dhewe jenengan. Nek kelas C ngger kesetut poel ya wis ra wani tanding, ya toh. Kelas D sundul tinggi badan ora wani Wis ora wani tanding, kelas E sundul badan ya ora wani C maksimal tekane A lah. Nah, tapi nek B, B. mulai B awal tekan A kan jangka panjang, hanya mungkin kestabilannya nanti nek corak dhewe wulune ben ra mbrodol piye, ben tambah wulune apik piye, ben tambah popok awake kan piye ngono ya. Tapi iki berarti Mas Bambung ya terus, Mas. Nggih. Nguyak terus Mas Bambung. Nguyak terus? Tiga kali rene. Lho lho lho. Mempeng temen lho. Arep ceritanya nggih apa nggih gacuk ngono iki. Ya ngapunten ya paling ku ya iku jangka panjang. Nah, Ini kan posisi kita tasik brodol toh. Iya, tapi ini nek kalau kita melihat ininya juga wis ono bahane, Mas. Nggih. Cuman sikil ngarep iki kan wis ono bahan apa namanya? Simbare nggih. Heeh, cuman nek koyok gombel memang kalau ini belum di usia kelas B, B. ya mungkin Burung bulu-bulunya ketok sini lah. belum. Oh, tapi gotrone sampai dada wis kelihatan. Ono. Iki misal ora didadung rek ya ganteng to, Mas. Tapi nek bentuk fisiknya sama lehernya persis mirip banget Abimanyu ya. Nggih. Mirip. Ya memang anaknya tenan iki kok. Wah, iya. Tapi kan ada juga loh yang memang anaknya tapi yo iso ora mirip, mirip mboke yo iso. Iki ekor iki carane nyetabilnya piye, apa jan memang dia stabil terus ya? Rata-rata, Pak. Rata-rata manyu ya lumayan, Bang, ekore. Anak manyu memang kayak gitu ya. Rata-rata. Tenan nggih, ya. Kemarin sing keluar ekor peok lah intine toh, ekor miring. Iku di antara bisa terhitung 100 ekor itu yang miring itu sekitar 30. Wah, berarti persentasenya hanya 30% ya. Berarti yang 70% tetap dominan ekornya. Ekor naik. Baik itu jantan atau betina. Heeh, itu ada tiga ekor itu anak manyu semua. Oh, yang di dalam ini. Oh. Wedok-wedok, tapi yang ini kesedot susu tak undah ke levelnya bocor, Pak. Mencret. Sing iki oh. Nah, kok sing itu. Aku juga anak manyu. Nggih. Ini dawa-dawa kupingnya tapi ya. Boleh nek ditokne ya anjing dua. Ini dagangan tuh, Mas. Insya Allah. Oh. Bisa didol berarti anak manyu. Sik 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 sik. Metu. Metu metu metu. Aku jane nek ora 50 juta seneng ki. Sing bocor iki mancrut rono. Oh, mencret ya. Nggih. Wah iya, sampai neng Sing iki, Pak, sing bocor iki. Heeh. Nah, ini aman. Aman kabeh. Iki cara akeh banyune ya 100 mestine ya, Mas ya. Wih, iki anak manyu. Iki sak kembaran, Mas? Sak kembaran. Oh. Ana induke, Pak. Induke di kandang bawah. Oh, induke di kandang bawah. Ning kandang lor ya. Nggih. Ini nek misalnya dijual rego piro anak manyu ini? Iki loro iki aku buka 25, Pak. Oh, 25 juta. Heeh. Memang anak manyu rata-rata rana sing murah ya, Mas Yanto? Ya, oh ya ono sih. Ono sing elek. Ono sing elek ora sih jane? Ono, Pak. Oh, iya, tak kira nek njuk manyu ki ora ono sing elek. Elek elek akeh, Pak. Tetep odo lah ya, Nggih. ada ya. Karena posisi ini yang namanya kita sebagai pembreeding itu wis mestilah nemoni kahanan sing apik karo elek. Tapi apik sing karo elek mah ora tak dol, Pak. Sing elek-elek. Mana? Heeh. Masalahnya mesakne sing nuku ya. Mboten. Dadi wedhus apik urung iso ngetoni apik kan Oh, iya sampel bener. ngono lho, Pak. Jadi trah. Artinya tapi paling ndak mesti jenengan duwe nek jenenge wedhus kerandah iki misal pun saiki elek mbok menawa suatu saat. Nah. Soalnya engko diturun elek kadang kedua kalinya bahaya ya, Pak. Nah, kadang nek elek barang nek didol kan murah. Eman-eman to. Kan nek elek rapati disenengi wong kok. Dadi mending diobani ning omah. Mas Yanto iki jane piye ya, aku ki asline ya Monggo. Rene iki pengen update Abimanyu. Nggih. Makanya nanti kita juga keluarkan Abimanyu to. Siap, Tapi terus terang jujur aku ndelok iki. Heeh, ora apa-apa wis. Nah, Abimanyu kan yang jelas ora kuat regane iki berarti. Biyen wis tau kenyang ora oleh kok. Nah, nek seketika Abimanyu itu posisine jelas harganya itu, nek Abimanyu masih ada yang nawar sampai hari ini. Ada yang minat gitu. 3 bulan yang lalu. Oh, 3 ada. bulan. Sampai berapa? Ya masih di angka kemarin. Oh, piro to kae wingi? 300. Kita nggak pernah sempat membayangkan kalau di Menoreh di pegunungan bahkan motornya anjing-anjingan yang bonceng negun masalah itu. Kebalik le bonceng, Pak. Kayak le jagongnya metele-metele nang mburi kan lho, ayo tobat terus nang ngarep ya panik. Tapi ada aset luar biasa ratusan juta, guys. Sing iki wae dinyang 50 ra oleh. Manyu ditawar 300 ra oleh. Yo kadoan jangkauan, maksudnya nggak banyak orang bisa ngelihat ya, kalau memang kadang nggak tayang di YouTube atau memang nggak relasinya Mas Yanto datang ke sini kan secara langsungnya kan jarang karena tidak di pinggir jalan nih, Pak Yanto ya. Oke, orang sebenarnya kok ini ditawar 50 juta itu sebenarnya Pak Yanto mintanya berapa? Murah kok, Pak, sebenarnya minta 65 kok. Ah, sak 65. Avanza, guys. Avanza 65, Pak. 2008 ngono kira-kira ya semono kuwi ya iya. 65. Tapi ya sebenarnya bahan lah nek kita ngelihat ini bahan, sedangkan nek ini kecekel tangan-tangan sing pinter ngerawat Ya luwih masalahnya modal dasarnya wis ada. Ada pasung wis ketok toh, telinga juga udah kelihatan, kalau telinga sudah bakal malih lah. Bodinya juga udah kelihatan long sternya. Kaki gede-gede sama ekor ya, Mas, ya. Nggih. Nek rewos sih nanti bertumbuhnya umur juga akan nambah panjang. Nambah panjang. Tidak bisa kita abaikan seketika ini mintanya 65 juta, guys. Tapi yo sik mikir. Ya lek 65. Hah. Anak Abimanyu. Nggih. Wingi 50. Anak Kenwood. Anak Kenwood ini 50. Heeh. Ya memang anak udah juara-juara semono kuwi. Yes. Rata-rata mungkin nggih, rata-rata tapi. Ya iku kan permintaan ya, Pak, ya. Kan bisa masih Isik digoyang lah. Digoyang ngono ya. Heeh. Tapi ya mestinya tetap di atas 50 lah, wong ini faktanya di tahun 50 aja ora oleh kok. Pikirku nek 30 ngono. Ya karena wau ki lho, Pak, susune wae lho sak kontainer tak Sak wisan. kontainer ya. Ini nek kalau susu jujur-jujuran ini sampai di usia 11 bulan ini 10 juta entek ra, Pak, ya? Ya kurang lebihnya. Kurang lebih entek 10 juta ya, hanya untuk susu ya. Belum lagi ngerawat yang lain, carane ijoane nek misalnya des kurang terus dibelikan, komborane segala macam gitu ya, Pak Yanto, ya. Berarti total biaya perawatan misal saat tenaga kerjanya ini sudah habis 20-an juta. Kurang lebihnya demikian. Nek tenaga kerjane gampangane sesasi dibayar 2 juta, nek 11 sasi 42 juta. Nek dipikir ora ketemu nalar. Iya, makanya ya ming untung aja ini kan dirawat Pak Yanto sendiri. Kadang-kadang ketika kambing ini ditawar 30 juta radinah ini ya mungkin ada benarnya karena tenagane Pak Yanto wae ra ono kebayar-kebayar lho, guys. Ming padha wae iki ming misal angka 30 juta iki mek ngajeni perawatane ya. Nggih, leres. Tapi seandainya kambing ini memang tidak dirawat dengan susu maksimal sehingga habis puluhan juta, mungkin ya ora dadi koyo iki ya. Kuwi, guys, kambing PE itu kadang-kadang kenapa orang tanya kambing kok mahal, kambing kok hanya kambing kok mahal gitu ya, memang karena ngerawatnya aja butuh biaya. Luar biasa lah. Jadi ya bukan mahalnya kambing itu sebenarnya bukan hanya sekedar untuk dikontes ya. Kalau sudah dikontes terus juara, wis ngaen. Tapi seketika ngelihat dari pola perawatannya ya wis beda cerita meneh. Beda cerita ya, kecuali memang niatnya adol pengen rugi kan sih. Yang ini tadi 25 juta, guys. 25 juta. Iki ya nego ya, Pak Yanto, ya. Nego, Pak. Wedok kabeh toh? Wedok kabeh. Ini usia 1 bulan seminggu loh, Pak. Wah, wis semono gedene kuwi. Iya, Aku kaya asli. 4 sasi. Heeh, 1 bulan lebih 1 minggu. Iya dodotan. Dodotan semua. Wah, puh rawatannya berarti. Dodotan. Sesasi udah nggon kuwi. Semono kuwi 4 sasi. Ya mungkin dari tulang, Pak, dari tulang soalnya itu kan gede juga. Trai, heeh, trai saka bapake memang tulangane. Nah, iki kan welek to, Pak. Iki welek iki ora tak dol iki, Pak. Endi? Iki anak manyu, Pak, ya. Iki nek cara didol piro? Iki ora tak dol, engko tak nggo sampel tok ngono lah. Iki wedhuse anak iki, Pak. Oh, anak iki. Dadi adine sing merah iki lho, Pak. Sing kepala merah. Padahal sing lanang ae ampuh ya. Heeh. Kok ya pertama apik, kedua ora apik ya. Ketelune mbok menawa apik neh. Iki wis Sopo meteng ngerti? neh, Pak. Hah? Wis meteng neh. Loh. Genjah banget. Heeh. Wis meteng neh 2 bulan setengah. Juga sama manyu lagi. Oh, berarti tiga kali ini nanti. Tiga kali. Ini berarti yang kedua toh? Heeh, yang kedua. Ah, iki kok ana Cahayu. Ini Cahayu. Saka ndi iki? Iki saka kanca. Saka kanca ora apa-apa, Pak. Iki tak nego ya boleh wis lah. Eh, arep piro regane nek Cahayu iki? Awakne apik. Jaluk piro kok ngono ki, Pak? 25, Pak. 25 juta. Ini sudah kawin belum? Belum, ini masih 8 bulan belum, Pak. Oh. Nah. Ki nek sing golek abang Cahayu iki. Kepala merah. Iki apa? Wah, iki susune ya pol-polan wedhus awakan ngene iki. 3 liter, Pak. Walah. Sehari 3 liter. Nggih. Ini anak opo ini, Pak? Ini aku ora iso sejarah ya, Pak. Ora iso sejarah. Delok Pak, sing bentuke penting ya. wis lah. Delok bentuke ya. Heeh, delok bentuk. Simetris luar dalam, guys. Kepalanya ya ampuh. Wah. 25 juta. 25. Ya macak sih wedhus iki karena ini wedhus iki seni sih. Pernah go lomba rung iki? Belum. Belum ya? Belum. Hanya memang untuk breeding. Heeh. Tapi jane wong wedhus iki nggo lomba iki ora isin lho. Nggawane iki ora isin nek bentuk kaya ini. Postur oleh, ekor oleh, warna Ya lumayan lah. Artinya ya pasung barang ya apik. Sungu yang dilelah melengkungnya ya apik ini tanduknya. Tipis melengkung. Motone ya malah tak delokne moto-motone moto kalem ya. Nggih. Janggutan gede. Ayo ora ngerti sejarah ki nek wedhus bentuke kaya iki ya layak wae. Hargane 25 juta. Layak ya, piro? Pak, ya. Pernah tawar berapa ini? 19. 19. Heeh. Oh. 19. Wedhus sampean ora sing murah ya, Pak Yanto. Ya ono, Pak, wong ya sing wedhus sedeng. Sungune jengat kupinge jengat kae paling murah. Menarik iki, guys. Apik-apik wedhus iki, guys. Iya. 25 juta. Iya. Kuwi nek semono kuwi nek temen nego. Ya tipis lah, Pak. Tipis. Tinggo kanca tipis wis. Oke. Yo, Abimanyune Yo, nek sik memungkinkan apa ora dikeluarkan? Ya mungkin apa anane wae lah. Iya, Ora sampean wis nutup-nutupi. mandi tapi masalahnya. Wis, ora apa-apa. Oh, Sik tak lebone sik, Pak, ya. Ya. Mesti mesakne lho, guys, nek wis mandi iki kan yo jenenge teko-teko wis lanang iki kan panganan adus meneh engko. Kalau nek susah banyu ngene iki. Iya. Tapi Abimanyu nek kita melihat perform posturnya aman-aman saja, guys. Wah. Cuman kemarin sempat ada trouble agak melet memang pas waktu di kontes mana ya? Klaten atau mana ya? Terakhir berangkat itu. Klaten. Lali aku. Sebenarnya setiap peternak kalau yang suka kambing seni nek melihat postur Abimanyu rata-rata seneng. Iya. Oh, gede dawa dhuwur. Apakah masih konsisten ini belum ada yang anu ya? Belum ada yang menggantikan posturnya ya. Artinya nyaingi Mungkin. Yang terbesarnya di 2023. Oh ya, Mas Yanto prepare-nya untuk noto Abimanyu memang kayak sampai jepetan barang juga diambil. Oh, karena isik galak apa ora ya iki? Coba ya nanti nek misalnya ngobrol terus aku ada babon misalnya. Terus jaluk bibite lah ora kira-kira. Keluarne nggih. Oh, ditokne Pak Yanto. Iya biane Yo. Kanca-kanca ki muarem. Wah, yo sik fisike sik suwehat jan. Wah. Lho lho nek. Lho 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 lho. Wah. Wah. Kok Pak Yanto tambah. Iki Pak Yanto sih. Iki tambah sing tambah susut sampean gede, apa Pak. Sing gede wedhuse jane? Tambah gede, Pak. Iki lho yakin lho, Pak, semene taman saiki, Pak. Tambah gede iki lho. Heeh. Kae. Iya mah. Bulunya juga tambah apik Nggih, Mas aku. bulune tambah ndriwul. Ya, yang daerah-daerah sininya itu kelihatan tambah ikine tambah panjang loh. Nggih. Walah, iki nek ora ahli-ahli tangan-tangan profesional lu diuntalke yo jengkelet iki. Pernah ditimbang ra Pak Yanto iki? Belum pernah tak timbang. Nah, nek tadi kita melihat anaknya Manyu kupingnya rak persis kayak bapaknya. Nggih. Cuman nek anaknya itu kan belum medar karena masih muda. Heeh. Nah, ini sudah agak kelihatan medar karena jantan lah ya. Ini ada trouble-trouble ringan atau apa akhir-akhir ini nggak ada? Belum brodol juga, Pak. Oh, ini brodol. Heeh. Nih, Oh. ya. Tapi mungkin rata-rata yo molting kali ya musimnya kayak gini. Nggon saya juga jantannya rata-rata gini loh, Pak Yanto. Brodol. Ini bulunya tambah ngeri sekarang. Oh, iki nek coro yo pas yuk musim banyu akeh kae. Alah, wis. Glowing ya. Glowing. Tadi jenengan WA tapi rong tak medusi masuk Surapopo ora ndelok medusi ladus. Tapi ndelok medusi walah. Iki luwih dhuwur kok Mas Yanto. Lah wong aku sing dhuwure sakmene. Tapi yo jan gedhe dawa, guys. Tetap konsisten masih di 2023 nek saya pikir ini mau menjelang 2024 ini tetap gede paling gede iki. Ya, Rene, ya. Oh, ini ditawar 300 terakhir Pak Yanto. Nggih. Ya, Rene. Tapi memang ora didol apa memang permintaannya karena rung sampai sih Ya, 300? belum dijual, Pak. Oh. Belum dijual. Gek sayang kok, Pak. Gek sayang yo. Masalahnya gek ngaset aset kok ya ini ya. Nggih, jadi gek untuk Gek penghasilan breedingane gek iki banter gek ngono ya. Banter. Oke. Ya. Ya tapi sebenarnya bener juga Pak Yanto. Nek seketika di sini ada Abimanyu itu kan teman-teman main, konco-konco njaluk kawinan itu kan masih pada semangat toh, Pak Yanto. Nggih, leres. Tapi kadang-kadang nek seketika Abimanyu ini lantas sudah terjual mungkin ya nggak bisa dipungkiri kahanan situasi ini kene iso sepi ya, Pak, ya. Wis beda cerita meneh. Beda cerita ya. Kadang bahkan kita membuat generasi berikut anaknya itu mungkin juga apa yang mungkin mampu kayak gini kan proses waktu juga lama kan. Iya. Di sampai saat ini 2023 ini bulannya November, Pak Yanto. Ini sudah usia berapa ya? 3 tahun. Setengah kurang lebih. 3,5 tahun ya. Kurang lebih. Oke. Mau dipelihara sampai tahun berapa ini? Sampai satu eh? Insya Allah. Ya urung ngerti, Pak, engko hidayah kayak ngopo, Iya. Pak. Betul. Jadi ya siapa ngerti memang ada orang yang nanti memang saking senengnya Rumanyu terus kasih rezeki ke Pak Yanto yang kalau kita omong di luar ekspektasi, maksudnya fantastis, terus bikin hati kita goyang, ya ora ngerti kan. Nggih, leres, leres. Tapi untuk sementara ini mungkin kalau dengan angka penawaran yang 300 juta atau 250 juta itu masih jangan dulu gitu. Sementara belum. Elok. Ya nganu auranya itu, kalau Manyu itu auranya sendiri aja muncul, apalagi pas posisi dia tanding, apalagi pas posisi dia apa namanya, tarung karo kancane. Dia lebih kayak memunculkan posturnya itu lebih apa? Lebih megar ngono lho. Aura-aura garangnya keluar, jadi dia kelihatan lebih besar. Nah, iki lho sing padahal Manyu itu ekornya ya standar ya, Pak Yanto, ya. Nggih, standar. Tapi kok anaknya ya rata-rata ngadeg. Ngadeg jentor-jentor. Ya memang gede, Pak, ini memang gede. Iya, pongkolnya tur dia bulat. Bulat, terus pongkolnya ini kan gede. Ini cuman cuman apa namanya, sementara ini berarti untuk kawinan. Kontes terakhir kapan sih? Jogja apa Klaten ya kemarin berangkat tuh? Solo ya, tapi nggak naik toh. Oh, Solo Piala Presiden. Iya, nggak naik. Tapi nggak 10 besar ya? Yo karang koyo kae, Pak Yanto, musuhe. Musuhe kados ngoten kabeh. Cuman kan kondisi dan Abimanyu ini juga di kondisi sana, padahal sini dingin ya. Di sana lebih dingin wae posisinya, ya tetep dia ngedrop ya. Drop. Oke. Tapi nek kelihatan saka sikile ruweget ngono kae, ngawine apik iki wedhus iki. Ya lumayan, Pak, emang. Antri kawinane banyak. Ini ada 7 ya di bawah. Oh, ada 7. Heeh. Berarti ngger birahi gawe naik rene. Heeh. Oh. Di bawah ada 7. Maksudnya yang ngefans sama ini kan banyak. Terus terang kan yang pingin turunnya ini kan oke tuh, Pak Yanto. Oke. Masih ada ini pura, Pak Yanto, sok jual-jual kawinan dengan Abimanyu gitu, sok jual? Ada masih. Dagangan Iya, gitu ya, iya. di kandang bawah. Heeh. Kapan lah, kapan kita pas ready oke kae, Pak Yanto, ya. Nggih. Sing kira-kira wis positif-positif metenge nanti kita konten lah. Iya. Karena banyak sing ngefans to, nek kadang ono sing pengen duwe tapi rung dibabone kan mesti pengen Nah, tuku sak nggih. babone. Iki dimasukkan dulu ra apa, Nggih. Pak Yanto? Dian sikile kaya pring petung kok, Guys. Dan sama bambu ya jan yo tenan lho nek iki sikilane. Proporsional. Cuman ini minusnya kalau saya pikir ini hanya kurang mandi aja karena memang airnya kurang. Kemarau. Kemarau, ini kemarau panjang. Ya semendang mendung, tapi dalam daerah Menoreh ini nggak tahu kenapa kok hujannya masih eman-eman. Jadi mungkin nanti ini ya nunggu apa nek misalnya ki arep ngedusi apa ya kudu nggawe ning kali kotak ya. Ya nek mburi ya gentenan lah, Pak, ini bisa. Gentenan ya bisa ya. Cuman ya kan saat ini masih eman-eman lah, daripada ngedusi nggih wong isik gitu. Heeh. Oke, eksotik, guys, dengan harga 300 juta Pak Yanto sama sekali belum punya keinginan. Tapi umpomo kok nak jelieng ngono terus ono angka fantastis itu mungkin ya goyang. Goyang ya, karena ya kita nggak mau munafik ya, Pak Yanto ya. Tetap seketika kita adalah sebagai peternak, kalau harganya itu sudah sekiranya maksimal mesti kan ya tetap dijual kan ya. Nggih, istilahnya namanya kambing kan tetap ada batasan harga lah. Cuman kalau misalnya kita berbicara dengan nominal 300 juta, mungkin menurut Pak Yanto sendiri kan dari ukiran prestasinya Abimanyu sama jasanya Abimanyu sama kualitas anaknya, mungkin kalau sampean perhitungkan masih eman ya. Tapi kalau harganya tuh kira-kira sudah menutup, artinya nutup kira-kira ki anak angping pirang generasi kok wis dibayar di awal ya. Mungkin bisa jadi tetap bisa dilepas. Tapi memang apakah nggak ada harga permintaan? Nggak ada. Nggak Saya ada. belum minta. Belum pernah Belum buka. pernah. Aku juga belum pernah dengar Pak Yanto itu buka harga Abimanyu itu. Mau tak jual sekian gitu, kayaknya belum pernah sih. Belum. Cuman kalau orang jadi kan prinsipnya jenengan berarti orang adol wedhus ning ana wong sing gak nuku kan. Makanya harga ini yang bikin kan yang mau beli, bukan kita sebagai peternaknya ya. Oke, 300 juta loh. Ini masih pegang rekor ya? Heeh. Nang KKTV. Heeh. Pegang rekor ini viewer terbanyak, viral ya. Banyak, terbesar. Terbesar, oh, viral loh. Jadi sampean kondang loh, Pak Yanto, termasuk. Jutaan wong ya, Mas, nonton. Iya toh, Mas Gun? Alhamdulillah. Ya, Jadi dengan Abimanyu ini ya entahlah ya, namanya viewer itu kan kadangkala ya cuman kepo, pengen lihat ya, memang pengen mempelajari ya, pengen apa, penasaran kambing kok gede ya. Dari sekian juta orang itu kan intinya berbagai macam variasi. Makanya kambing ini terus terang ini terkenalnya karo jenengan podo. Jadi otomatis kan kita di konten ini kan karena Abimanyu. Nggak mungkin sekali jenengan nggak ada Abimanyu terus iso viral. Jadi diakui ra diakui. Ini gawe jenengan jenengan. Nggih, alhamdulillah. Jadi membawa nama besar Abimanyu Farm ini. Iki ki Abimanyu Farm apa betul? Teh Jarum nggih. Oh, salah meneh. Tejo Arum. Kan Mas Yanto ki terkenalnya untuk Mas Yanto Tejo Arum. Tapi Abimanyu. Abimanyu. Iya, jadi Mas Yanto itu terangkat nama besarnya, derajatnya dan lain-lain itu malah justru diangkat dari kambing. Abimanyu. Kadang-kadang kambing itu kan seketika orang-orang yang belum paham kambing kadang dipandang sebelah mata, tapi ternyata bisa membawa nama besar seseorang juga kan. Heh. Wis, guys, ah. Yo ngarak ngenyang sing cempe. Nek kira-kira sing apik morale, sing elek mau lah. Maksudnya ora apa-apa, anak Abimanyu ya ono sing elek kok. Ora beda di KK TV itu juga anak sapa nyono, anak dan bagus itu juga enggak semua bagus, tetep tetep yo ono Tetap sing ada elek. Yang keluar jelek. Iyalah, Mas, kita kan ngopeni kambing sudah dari lama toh. Jadi nek seketika kita berbicara ini selalu baik, nggak berani lah. Ini selalu bagus nggak berani. Jadi ya persentase itu kan tetep ono. Makanya yo ya bentuknya kayak ngono disyukuri wae. Iki rong ono duren ibu, Mas Yanto. Durung ono, Pak, gek pentil kabeh. Lah, ini nibani sing nganti gepeng ki mau berarti gek pentil Gek iki mau. Pentil. Nek kira-kira sing sembodro ki pirang sasi neh? Ya sekitar Desember sesuk, Pak. Wah, ya aku tak rene neh ya konten ya. Heeh, siap. Wah, siap. Nah, Desember wis ono, Pak, duren. Oh, Desember sudah ada ya? Sudah ada wis. Oh, berarti ini untuk Kaligesing sendiri belum begitu banyak musim ya untuk Tapi duriannya daerah kecamatan ke sana, sana ke udah. barat. Heeh, Nek sing ke timur belum ini. Belum, belum. Oke lah, menarik sekali. Thank you, Pak Yanto, informasinya. Sukses selalu untuk jenengan Amin. Ya. Aku senang banget ya nek konten ini iki, masalahnya beliau ini orangnya humble tapi mesti apik-apik. Dan orang muluk-muluk. Artinya ngene loh, ketenangan batin niah itu perlu ada karena setiap kali kita punya produk ya nek tekan, Mas, tak dol gene urung ya aku cek ngopeni gelem. Iki sebuah ungkapan tapi dari dasar hati yang memang ora meksa. Nggih. Ora ngoyo. Dadi mau teko regane ya kono. Nek misale urung, seandainya masih jadi rezeki ya diopeni sing apik ya, Pak Yanto. Engko tekan ya memang keinginannya tekan didol ora apa-apa gitu. Kuwi lho. Ya, umpama ben tekan kan ya ngobrol ngopi kan ngono. Wah, Kan tekan ngono, Pak. Heeh, engko lek tekan gone. Jadi kesabaran memang perlu, guys. Dan proses itu tidak mudah seperti Pak Yanto sendiri tentunya berangkat dari juga tidak siapa-siapa. Bukan siapa-siapa. Terus. Tapi ternyata saat ini dengan adanya Abimanyu menjadi siapa ya? Menjadi Pak Yanto. Tejo Arum Farm dengan Abimanyunya menjadi mekar, artinya menjadi luar biasa. Oke, segitu ya informasinya. Ini memenuhi request dari teman-teman yang kemarin pas kita di kontennya Kenwood, Mas, konten Abimanyu gitu. Makanya tadi kita japri Pak Yanto, Pak, mau konten Abimanyu di rumah nggak? Di rumah sore ya, ini jadi kesampaian. Makanya nih kita tayangkan sore ini juga. Oke, see you next again. Sampai jumpa di next video. Salam lestari ternak Indonesia. Sampai jumpa dan matur nuwun.